Mana-mana hatiku senang. Pencemara. Lho. Ayo kabeh do medhun iki wis tekan nggone. Masya Allah. Gede banget mas. Gede tenan iki warna apa ya? Kuwi bebek, kulune dawa. Lah kok peluru? Kene iki peternakane Mbok Darmi. Mbok Darmi? Iya. Sing dagingnya tinggal mie ayam. Heeh. Mie ayame? Iya, saka kene iki. Wes kon santai wae. Nadyan wujude gedhe tur nggilani. Ning daginge enak tenan. Kae deloken. Kae kebo, kae cepe lah sing gedhe dhewe kae pitik. Pitik lemu-lemu. Pantesan enak. Sing opene pinter. Bojoku. Meh ning ndi nonton liyane sik lho, Cah.